Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu aku lagi ya neng channel Sutini Arisanti. Oke, kali ini aku arep mbedati kepok lur bersama Pak Su. Takoni wangi mbedati kepok kayak arep dimasak di blendrang ya lur ya. Nah kita bedet-bedetnya bedet kepok di sayur apa ya, karo tempe busok, sayur gudeg, apa enak sayur gudeg ya, jangan pedes, jangan santan, sambel ya jere wong-wong iki enak. iki lek nyambel bumbune kencur biasanya. Pengen penasaran sambel nih, tak sambel nih kok sambel epok Cepet ora ya enak sampean kok malah tuman. cepet ya. Iki nggih lalap ya cepet to. Bila ini Enak sing unik lho. Iki kepok apa iki jenenge? Kok lurik-lurik. kepok lurik. Ini jamur kuping barang ngono lho. Iya ini. Campurannya apa ini? Campurannya apa ya? Paling ya tempe ya. Campurannya gedang godhog. Canggok, kacang godok. Enak isinya. Saya kira rada sepet kok kemana. Iya. Rembi. Usume anu lho ning kene, adem, hawane adem. Terus akeh wong kena gering, watuk pilek, aku bareng yo kena pilek. Tapi ndak watuk. Gesen. Pak Su watuk pilek, aku bagian gregesene. Karo mae rodok kumat. Seneng. Biah, mumbul. Neng kene musim layangan pisan. Padha akeh cacah ngumbeli layangan. Lek sing tuwek kok cukup isine lho ya. Ini enak. Nah, kita ambil bijinya. Iki lho lur sing gudhe iki lek ning nggonku jenenge. Dijukuk gudene. Gudhe iki isine sing ireng iki jenenge gudhe. Lek kopi kan jenenge gudai. Iki gudhe iki. Jadi isine sing lho. Nah, iki sing wis tuwek iki metu isine. Biasane lek jaman mbahku mbiyen digawe campuran ketan, gedang, Mas. iki kepok ki dicampur tewel enak ya. Aku wis karo sayur bening ngono wis sing mesakne sing rambut jangan. Aku pertama mangan iki kaya ning Ndi? mbahku. Dah dhuwur. Heeh. Ning kono enak atrene. Oke. Padha karo ning kene. Karo ngenteni anu lur. Supaya isine syuting. Disambi bedati jangan. Bagian ora. Jam piro? Mbuh, ora ya sesuk paling. Wis sambil masak lah nunggu. Yo ini iki lur, masak iki ben sore kadang. Isuk nyayur bening. Terus sore dengan santene. Kan ini kok kena dipanasi.
kamar padu serung sida iki. Arep keramas serung sida hawane adem. Hawane adem ora wani keramas ya ini. Keramas esuk air. Ih, adem banget ya ini San. Ini lalap ya sepet nih. Ya sepet ya, tapi lagi sambel ndak enak. Wah, Bumbune kencur, bawang kencur. Ora tok demone. Emakku mbiyen nek dipangan terus sego tiwul ngono. Wah. Sambele kepok segone tiwul. Jan kondang. Iki mang isuk udan lur. Saiki panas, alhamdulillah. Sampai sore panas. Iki mang kepok setengah kilo. Kira kan 7.000. murah kok larang. Ya wis murah timbang gak. Gak nurut di Korea bareng. Saiki wis murah. Gila itu. Mau nandur ning wulan apa ora urip ya, Mas? Nandur kepok ning wulan. Ini mbok kembang orane. Dadi orane. Nandur kuwi kan. Oke. Temen Kayak gini kok di goreng nang ndok. Lawe ndok ngene wis enak iki. Ndok kok. Ndok kok. Kepok. Kayak Mbak Intan nang omah libur. Libur sekolah libur panjang, buh ngendi ya libur. Iso aku ora dijak ning ndi lho. Libur sekolahnya syutingnya ra libur iki, dadi ora iso kemana-mana. Isane libur engko 1 minggu, cuma 1 minggu, 3 dino ya. Nanti agenda kan ya. Piye? Biasane. Kok ngendi? Mas, Pengguna anu, bahasa apa? Bahasa Rejah atau janggilan. Nang alas iki tanduring. Ciper becel yo. Oke lor, ngono videoku kali ini. Jangan lali selalu subscribe, like dan komennya dan dukung terus channelku. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.